Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri Buddha Jawi, nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Minggu tanggal 2 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Kebak, Kelurahan Wirun, Mojolaban, Sukoharjo. Cikal bakal channel badhe sowan Kyai Sonto Barong, kang babat cikal bakal Desa Kebak Wirun Mojolaban. Mbok menawi dulur-dulur dereng pirsa makomipun Kyai Sonto Barong kula caosi pirsa, mengke saged dipadosi ten alamat Google Map makam Kebak Wirun. Mengaten dulur-dulur. Makomipun Eyang Sonto Barong nggih punika. Menika makom Eyang Sonto Barong cikal bakal Desa Kebak. Bila dulur-dulur badhe sowan mengke saged padosi ten alamat Google Map sampun wonten. Kula ndek wau sampun suluk salam dumateng Eyang Kyai Sonto Barong kalih nyuwun donga edi pangestu lan restu dumateng para leluhur. Sak banjure ndamel video kagem informasi dulur-dulur ingkang remen sowan dumateng para leluhur, ingkang remen nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur ziarah kubur. Mengaten dulur-dulur. Menika makomipun Eyang Kyai Sonto Barong. Dibangun tahun 80-an. Informasi saking kula cikal bakal channel dinten Minggu tanggal 2 April 2025. Nggih punika sowan Eyang cikal bakal Kyai Sonto Barong kang wonten Desa Kebak Wirun, Kecamatan Mojolaban, Kabupaten Sukoharjo. Mbok bilih konten cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like kalih di-share. Mangaten dulur-dulur saking kula, matur nuwun.